warahmatullahi wabarakatuh. Masih berjumpa denganku di channel YouTube Udan pemirsa ini. Dan untungnya aku kemang mulai pemirsa. Tapi rencana iku arep golek apa aku mang sabun mandi lali. Ora tuku. Untungnya gak sido dan aku kan turu sak seliran. Jojo tak keloni. Ken apa tak konten? Ojo terus Mbak Eka kontennya ndelok udan tok. Lah piye aku rencana pe konten tuku apa ngono? Udan nih piye? Masalahnya ngene pemirsa. Beberapa hari yang lalu ki blas gak udan panas ter lah, tak kira iki wis mulai masuk musim kemarau kan gak iso diprediksi saiki musimnya pemirsa. Oh. Dan pemirsa. Kudungan. Sekarang agak ndak apa lho ketes petel neh. Ya banyak yang tanya, Mbak kemarin Mas Santa berapa hari? 3 hari pemirsa. Ya memang sebelum Mas Santa pulang ki aku duwe celengan konten jadi tak upload dhisik nek misale tidak sama penayangannya karo mae ya mohon maaf nek loncat-loncat malah engko pemirsa bingung, kameraku goyang pemirsa bingung. Apa nek jadwal ya maaf ya pemirsa gawane HP ya muga-muga sok ben iso nyelengi lan iso luwih apik meneh kontene ya wis. Jenenge barang iku ana kualitas ana rega ya nek misalnya kita mampu punya uang segini berarti kualitas HP ini sesuai dengan harganya sakmene. Yo sabar piye neh yo jenenge wong wis ndek rumah tangga duwe anak iki yo sing penting kan butuh omah dhisik. Aku yo minta maaf nek kadang goyang wong nyekel ora ajek tangan ngono wis goyang-goyang dhewe pemirsa. Kok Mas Santa wingi tak tegur. Ya kontennya sampean iki goyang-goyang lah piye pun ndur mobil HP tuwek ya wis piye meneh. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shayyiban nafi'an. Ya rada wedi ya wong sing duwe sawah pemirsa. Masalahe kok gak ono udan. Gedang-gedange. Alhamdulillah aku malah seneng. Iki wis dulure pihak PAE pemirsa Mbak Tiar iki. Iki yo kampunge sing dituku PAE. PAE kampunge iki dituku Pak To. Sudah nih. Udane rata pemirsa. Iki pitik-pitikku nang kene. Yo iki anjene apa jenenge? Aku yo PR ku yo akeh pemirsa wayahe dandan iki barang. Terus jenenge wae cobaan dhewe-dhewe pokoke sing penting awake dhewe diparing sehat. Bendina setidaknya nek ra iso nabung yo duwe apa? Duwe sanggup tuku blonjo nak wis nek aku. Kuwi kan aku keturu ngloni Jojo ngono. Aku sak seran tangi ndagake ndak tutup lawang karep ngono mendung wis gak aku rung salat sik mang. Wis udan kemang Jojo tak kon mlebu omah. Alhamdulillah nek udan. Ribet banget pemirsa kemang. Ngene tak pateni HP-ku. Nah aku gak dataku ora tau aktif wifi. Nek wifi yo nek pengen wedi yo dipateni. Aku tak pateni nek duduk bener tak pateni 5 menit pemirsa. Monten apa nek mayu sing monten mangan lotek. An ceritane ngene lho pemirsa. Yang tak bahan konten. Memang gak iki ben wong-wong sekitar ben penasaran
ora tak konten bakule ben penasaran ben moro ben tuku pemirsa ben laris dagangane ibuke enak kok dagangane iki aku lagi golek pelanggan mbak sampean ngerti kondi mbak Pur kenal mbak Pur terus yo mbak monggo jajal lo wis sak porsi pinten wis menyesuaikan nang kene mbak 1000 yo akeh lho pemirsa ana kangkung bayam tahu biasanya dikai kentang pemirsa mau ana kentang apa ya ketoke ibuke nganu ketok aku kentek masa gak umat kentange aku misalnya bu ape balik kok mendung oh ceritane iki sing tak maksud iki lotek Jogja lho pemirsa lotek kan yo akeh jenise yo kaya sate kan akeh jenise sing tak maksud iki yo mohon maaf kita tak klarifikasi tak ralat masuk guyon pemirsa tak ralat iki lotek Jogja sing tak maksud yo lotek kan mari kan kok lontong tahu kan akeh sing tak maksud iki lotek Jogja pemirsa lotek sing versi Jogja sok mbak tukoni yo mbak nek wis pelangganku lumayan mbak engko tak buka gudeg sampean doyan gak mbak soalnya wong bluro yo nek aku oke ae aku yo ngono nek aku ki wong iki ket biyen sing kuliner pemirsa yo mbek kok iki teteh ki suwi teteh ki kan khas Bogor sing kaya Cilogoang, Ciramba itu kan memang daerah Sunda kono. Nah karena anaknya loro pemirsa. Anaknya loro terus udan ki yo ngesakno yo pemirsa yo. Nek udan ki yo ngesakno nek kaya teteh ngono kuwi mesti kan apa jenenge udan kan sepi mesti pemirsa. Tapi alhamdulillah si teteh ki dodol nang kantin masih Siti akeh anu tetep pemasukan suaminya nang merantau nang Jakarta. Nang rencana aku nonton apa ya aku ya wis gejala udan udan. Maksudnya apa misal? Pewanas terus nek isuk ki ana kabute adem tak kira aku musim kemarau jadi boleh sik udan nek nang kene mah nganu pemirsa mau Mas Kaca bar kok kene titip motor wis sama salah kene montore engko nek udane malah konslet tak ono kuwi Mas Kaca iki sing ngewangi ngopeni sawah ya dicolongane dijol tulung dikon ngopeni sawah Pak Lurah Pak Lurah kan mesti ten sibuk kayak bisa titip motor gini milik iki lho mbak milik aliran banyune mbak iki mas ya titip mapine ya tak pateni sedih lo HP ku pemirsa masalahnya nang duduk duluan terus aku kan yo nulungi anakku di pemirsa sampai karku nyicil resik suket malah udan rencana iki ngono ki mang terus tuku sabun ape tuku sabun terus aku ki lali dari blonjo kok yo lali ae bertekama gua pemirsa yo pikirane padahal nyabang iso lali sampe terus kok iso lali kadang kala aku diguyu bakule kok pemirsa untungnya kok ya cedak wong kene iki nek nyok aku ki gak Mbak Eka mbak mantune diraji muni ngono kan asli kene nek gak ngono mbak ponakane Mbah Tauket mesti ngono pemirsa wong kene iki nyok aku karena memang yo kenale yo kuwi yo harus nyok Mbak Ika yo sak senenge lah Bu Epati nek Jojo kan panggilan keluarga merah pemirsa itu mungkin iki kenale iki Pati nek nang Jepang kono yo Bu Mas Alek
Ki aku arep tutup banyu misalnya. Tutup banyu karo cucu. Iki mang tak tutup kena bubuk bola dir. Nah, aku tak kateni. Terus mulai ketok celarat tak pateni. Kok nek gak kena gangguan karo HP ini ya. Keseharian ku mbok-mbok ini iki pemirsa nek gak konten metu nek cuacane buruk aku juga konten metu. Nek ana keperluan aduh lagi penting apa-apa kuwi. Mas Santo iki yo sak dulu-dulu ini hari biasa iki traper ini 3 dino yang sing takut. Mbak Mas Santo ibu berapa hari? Ana sing muni, "Mbak, Mas Yarno barengku Mas Yarno iso." Kan aku niki kadang nek gak kebales kadang aku wis keturu pemirsa, keturu terus kadang kalau HP kedua anakku, kadang kebuka iki wis lho, ya Allah ana sing anu komen aku ngono terus ana sing takokne gak tak bales yo, ana sing takok lagi takok nang konten selanjutnya tak bales nih. 3 hari Mbak, cuma nek koyo libur lebaran itu memang seminggu, ndekne malah 12 dino. Ya piye ngono kan ngenteni pemulihan muatan. Barang-barang kok kapal kan urung teko pemirsa. Dadi sedimuat apa kan jasa ekspedisi kan mesti mati pledes. Ngenteni sik, apune nek Idul Fitri ku wah. Kudu sabar lan narenya. Sabar yo. Wis pemirsa tak tutup dulu iki mang arep blonjo keterak udan mbek duduk ceritane. Tutup sabun. Terus ape tuku nganu pemirsa kapas ngersiki make up lali. Nganggur aku sik Mbak Ika iki ya Mbak yo. Aku ki wis tak ati-ati mesti tapi yo lali iki piye. Lali ki ora eling. Saya tak tutup dulu. Terima kasih nonton kontenku. Pokoknya tetap semangat. Tapi setiap orang punya ujian masing-masing ya. Aku lain di ujian tapi mungkin di ujian dewe-dewe cuma nek tak critakno gak bareng kok sak konten wis pokoke wis padha donga-donga wis kegiatane sehari-hari ngene iki karyane sehari-hari ngene iki ya terus semangat kok aja lali nek kamu sampe program skopem nek kadang aku ngomong kok ndek mangun iki kudu guyon-guyon pokoke kontenku gak boleh serius santai hiburan ya misale sekiranya agak sengaja aku ngomong sing sekiranya pemirsa tersinggung ya sami maaf ya konten hiburan santai pokoknya oke terima kasih Pak Ojo Lali keluarga Mas Gubernur Ojo Lali Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.